Rutinitas sing diulang terus menerus saben dina layak kuwi bersih-bersih omah guys, tapi engko disit dak ngumpulna nyawa disit guys. Tak bukaki jendela disit guys, layak korden karo jendela dibuka sisan sing peteng dedet iki lho guys. Lah wong inyong tangi jam 5 mau guys, rikat tangi pada jam pira guys. Lanjut inyong tak gugah anake guys, anak lanang tak gugah disit, layak kon sholat wong wis awan guys. Lanjut anak wadon juga tak gugah kie kontangi, tapi ne jerene ngantuk lah, inilah akeh dramane. Lanjut nyapu guys, nyapu kamar mburi disit. Lanjut inyong nyapu ruang TV guys, longane disogrok-sogrok, layap ben resik kabeh. Nek resik toli penak disawang, penak juga diambah, iya apa ora guys? Lah ya pojokane juga disapu, ki anak kandi juga tak jenjang junjung. Aja dikira ke isine gabah ya guys, ke isine gombalan ora kanggo. Lanjut kamar ngarep juga tak sapu, kamare anake lanang, aduh delabai wis padang ki lho guys. Lanjut ruang ngarep ki, ruang tamu cara-carane juga tak sapu guys. Jen akeh banget terus-teruse ya, bribik ya, semut ya, buat apa bae lah. Lanjut turunannya juga tak sapu-sapu guys.